ngaten ya ora dijumukno Ndara. Lah ya. Injih Ndara Ayu pripun? Kang Abdi nyadong dawuh menapa ingkang dados kersa panjenengan Ndara? Ya. Kula wetan keng supaya becik. Injih. Ing mengkone yen to wis akhir dewasa ya. Injih Ndara. Tulat marang pramane ya. Injih. Apa meneh sampean iki saben dina sing kula wetah besuke supaya kelingan ya to. Injih. Nggih Ndara. Injih. Waleh-waleh menapa Ndara Astramala menika bagus piyayine pideksa pinter gemati marang keng garwa. Kalau kaya ngene iki lho, yen ta pancen aku butuh terus garwaku ora eneng. Terus kepiye ya Mboten. Duit ilang kena digoleki. Lah terus apa sing kotak Indraswari. Ndara Putri Indrasari kene. Kene piye? Ampun duka nggih. Ora. Pancen nang Taman Sari kuwi tak pasrahke karo kowe sak utuhe. Lah nggih niku. Tak kon leladi karo bendaramu Indraswari. Nggih. Banjur Indraswari kenapa? Nggih tak matur. Ajeng matur kula. Heeh, lek kondo. Nangis sik sithik. Wes, nek. Telas. Lek sisa. Pun. Kene matur sing cedhak. Nggih. Mbon asal matur nggih. Wes. Nggih. Nyuwun sewu. Putri rawuh teng taman nembe ngraosi garwanipun dereng kondur dumadakan wonten pawongan ingkang bradat Ndara Putri Indraswari, Gus. Bendaramu dibradat. Nggih. Kanggo Indraswari. Dibradat apa? Nggih. Kang Mas. Kok sinten wau? Yayi. Wes. Iki mergo kowe. Mergo kowe ora iso nggonmu ngomong. Kok kula salah nek. Lah kok nganti iso dibradat karo pawongan? Lah waune kan asline lenggah ning kono. Terus kula lenggoe ning ngisor. Terus ujug-ujug enten tamu. Ana tamu. Nggih. Terus Piyayine piye? Piyayine piye? Piyayine Kaya apa piyayine? wireng, Wireng. dhuwur, Dhuwur. kaya gendruwo apa kaya tiange. Gendruwo. Nggih. Loh, kaya apa gendruwo? Kaya kaya Kang Mas. Get. budek sampean anjen kok. Kok budek piye? Kok ora kok gondeli piye to? Gondeli pripun sampean iki? Ngeten lho critane. Kan waune kan Ndara Putri duduk teng mriki. Ngeten. Lah kula teng mriki. Heeh. sampean ki kondo kaya ngoten. Yo kene apa ora ana Lho lah nggih to. Gandeng aku sawijining kawula sing diumbarake ora ditengake marang Allah. Saiki aku uga kepengin seneng-seneng. Seneng-seneng. Iya. Lah terus nek sampean seneng-seneng ki arep seneng apa? Kok tekon ya. Kowe ora ngerti? Boten? Sing bakal kanggo seneng-seneng ora ana liya ya kowe. Entas wae Sampean pengen ya to. Seneng duwe bojo. Lho nek kaya ngeten iki harap mati ora sido Deleke kok malah saya nekat lho. kelingan doang mata Wong tuwa barang kok sampean iki kok ngayal lho. kene kok ngejal marang ngejal yo ora kelakon Wis sing ngayal ki jane apa modale apa nek wis tuwa ngoten niku. Wong umpama tresna yo ora ditresnani kok. jaluk apa kang sino yo Jaluk apa aku yo ora pengen. mesti wae tak
Agar kowe mandek meneng ora mandek orang gilani. rumangsane kaya apa mawon kok ya. Sabar yo, Mir. Iki lagi ana wong tuwa sing porpot pindah Aja tansah wirah ayo mano kelawan Bliru yuk karepe. Kaya ora duwe isin sampean kuwi kok. Ora duwe isin. Nek isin yo ora kelakon. Lah nggih, wong tuwek sing tumindak murka bang bayi, ora mesti dosa sampean. Ene to wong ayu. Mah, Jaluk apa? Kira apa wae tak malah sing dijaluk iki balik nang endi? lah bong kamu Lah urung kelakon kon bali. kelakon. Gini tuh. Mah, Bosman nuto ayo hemat ayo Hendraswari Bapak Dayu. kowe ora bakal bisa Bapak ra bisa pripun ta? wow Lho nek terus mergo iki sawan wis ana ing tengaras wis ora bisa sambat sapa-sapa dadi sampeyan iki sebat kok. Tidak kaya ngoten. iya gelem apa ora Ora? lagi ana sithik wis Pokoke nganti kapan mawon kula mau. aku isih sabar Aja. Ora sabar kono sampeyan mulai. ora wis ora sabar jur kowe weruh apa sing bakal tak tindakake Lah terus gelem ya sarep sampeyan. kowe gelem apa ora Konten. gelem apa ora gelem ora Celeramu ora ngapa-ngapa. Boten kula boten purun kula. ayo pradula kowe nek arep pradul karo garwamu Padahal karo bojone kok ngapa meri? Sadurunge aku kepengin tepung karo kowe. Saktenane sapa kowe? Astro Kowe tepung karo aku. wis ngerti lawan kowe kowe ngerti aku Iya, aku ki sedayu Ki Sedayu. Ki Sedayu. apa Saka rumangsaku aku ora duwe pepitungan karo sapa wae. Nanging yo kene Ki Sedayu malah ganggu gawe marang keluargaku. mergo kowe ora ngrumangsani Ora ngrumangsani. iya Banjur luputku apa Ki Sedayu? luputmu kowe sawijining putra pengayoman kowe mung tansah nengenake marang kapribaden ora mikir marang nasibe Allah sing butuhake seneng lan kacukupan Ki Sedayu. iya Mbok menawa aku mung lagi krungu saka suaramu ing kamangka ala ing para kawula ing pemanang Kadiri ana ing mamenang Kediri kuwi kawulane ayem tentrem ora kurang sandang menapa-napa. sing kandha kaya ngono mergo kawula kuwi sing saged kelawan kowe ning ing mburi kan akeh kawula sing padha kesakat sing padha susah hatine mergo kekurangane sambarang kebutuhane Asrawala Piye Ki Sedayu? mula saiki aku pengen omong karo Kang Pungkasan
Perkara apa, Ki Sedayu? Mesti wae kowe mbutuhake baline bayi. Mesti awet bocah kuwi urung duwe dosa apa-apa. Mula aku njaluk tulung balekno marang aku, Ki Sedayu. Aku ora kabotan mbalake bayi nanging ana ijole. Banjur ijole apa, Ki Sedayu? Gandeng kowe sawijining pangeran putra Sri Aji Jayabaya Mawarang Kediri. Sing ndak butuhake kitab Wida Jangka Jayabaya. Kitab Jangka Jayabaya. Ki Sedayu, aku tak kandha walaka marang kowe. Apa Simal Kandang? Yen kowe kepengenake Wida Jangka Jayabaya, wektu dina iki wis ora sumandhak ana ing Mamenang Kediri. Mogal ora ngandel. Apa nek kowe ngomong kaya ngono, aku nyur percaya marang pangusap. Ki Sedayu, Apa? umpama kowe ora percaya, sak mengkone umpama Ki Sedayu iso goleki kitab Jayabaya, bakal ganjar sing sak gede-gedene. Hah. Aku ora melek iming-iming bakune. Nek pancen kowe nganti kitab Jangka Jayabaya, ulungke menyang aku bayi tak balikake ning tangan. Banjur apa sing kudu tak olongke? Ki Sedayu, waton anakku, putraku mbok balekke ning tanganku. Kowe njaluk ijole nyawaku bakal tak ijole. Nek ngono kowe kabotan. Kowe kabotan ngulungke mergo kowe sekumpi menyang di papan dene Wida Jangka Jayabaya. Aku ora kumbi ning iki omong kasunyatan. Nek kowe ora bisa mujudake Wida Jangka Jayabaya, aja ngarep baline harap. Ki Sedayu. Diajeng Kang Mas. saiki. Ayo bebarengan digoleki bebarengan. Ayo. Saiki aku wis urip ana ing tengahing wana. Ora ketang uripku klambrangan turuk dalan. Nanging aku ora nyipati Kartika Rukmi. Yen aku eling kelawan Kartika Rukmi, paribasan atiku kaya dene rucit-rucit. Nang kabeh mau ora mung cukup Kartika Rukmi, nanging kalebu kelabang seto sing tumindak angkara. Apa aku njur kamangka dununge Wirabaya aku ora weruh. Upama tak goleki ning diparane, aku yen kaya ngene, yen kapang kelawan anakku rumangsa, aku nelongso. Tejo. Bapak kapang le kalawan kowe. Dunungmu ana ing ngendilan kowe wis gedene sepiro. Ora ketang kepiye wae bapak mung kepengin nyawang. Ning di papan gunungmu bapak ora weruh. Wirabaya. Upama ana pangkale anakku Sutejo, kowe kudu kebak ing pangapura ya, Wirabaya. Upama kowe runtik atimu nalika kowe tak bukani, aku ngrumangsani luput sing gedhe pangapuramu.
Mergo kabeh mau saka jibeke atiku. Lelakon iki nganti tak gawe wade supaya wong-wong ingkang dipaten bengker ora ngerti ning di gunung kulan ning di gununge anak. Yo. Sawetara aku bakal sesingitan ana ing tengahing kono. Besok kapan aku bisa ketemu Klambang Seta? Yo ning kene iki piwalesku. Ning kabeh mau bocah ora ngerti yen sejatine dheweke iki anake Temenggung Sukmana Aji. Ning kabeh mau dimen ora ngawestarani lan ora diketarani dening wong-wong ing Wengker, yen tak jak ndelik ana ing desa Wengker iki. Nanging iki mau bocah iki mau ning endi Tejo ya. Dhisik jenenge Tejo Kusumo tak jati. Oh. Gole korsine gole. Ora lho, Pak. Sampeyan kok rasan-rasan. Lho ning rasan-rasan kuwi apik kok, Le. Mergo apa? Ora ketang piye aku nrimo lan seneng marang kowe. Mergo apa? Kowe iki lho ora teges kowe iki mau mita-mitake marang bapak. Bapak wis tuwa, ning kowe gelem ngaku nek anakku tenan, aku mah matur nuwun banget kok, Tejo. Aku sing njaluk metu sing matur nuwun ya aku to, Pak. Ning nyatane kowe tak openi ning desa ya katon lemu, ginuk-ginuk. Lho iya mergo sampean nek ngopeni Sutejo rak ya tenanan. Ya mesti tenanan wong anake bapak sing tak tresnani kok. Mula aku ki matur nuwun kalih sampean Pak wis gelem ngopeni aku. Iya. Ning ngene ya Tejo, aja nganti wis nek tembunge mentarane aja nganti salah pergaulan. Oh, Aja seneng tawuran. ora tau Wong jeneng tawuran iki larangane agama ya larangane negara. Mesake wong tuamu tak kele. Nek nganti didenda Pak polisi, sing tak nebus kowe apa? Nah, yo kamu kok mboten enten gandhe ya, Pak. Mula kuwi dadi bocah sing becik, sing apik, aja nganti nulat marang kacane sing do nakal-nakal modho omben-ombenan, aja melu-melu le. Masalah omben-omben, masalah tawuran aku ya ngamu ora tau melu kok, Pak. Bener. Mergo apa? Rumangsanana anake wong ora duwe, dadi ora ngrepoti wong tuwa, ora ngrepoti tangga separo ya le ya. Nggih to, Pak. Ning ngene. Sok meneh, aja nganti mau tak baleni meneh. Kepancing dening obat-obatan sing terlarang ya, Dek. Kaya sabu-sabu yang sembarangan aja nganti ya, Le. Mboten, Pak. Rumangsana anake wong ora duwe. Tulung bapak tanahe mung sak kedhok tok, tak tanduri yo mati terus. Ya ngene Tejo. Nggih, Pak. Iki ana gawean. Gawean apa? Jane nek aku nyawang marang kowe wis titi wancine, kowe kudu lunga ning Kutha Raja. Raja. Dur sampean pripun, Pak? Lho ora perkara kowe nek bapak iso njogo awake bapak dene ngene lho. Kowe iki mau baktekno awakmu ana ing negara. Tuladane ana ing negara Mamenang Kediri. Menang. Nah, mengko mbok menawa kanthi dalan kowe mau golek gawean tekan kono, iso kowe diangkat dadi prajurit. Oh, tak dadi senenge wong tuwa, saring najal bapak ki wong ora duwe ning anake dadi prajurit. Bela marang negarane, seneng le bapak le. Ya apa kelakon, Pak? Yo kabeh ki mau panjaka yen ora dijangkah ora bakal bisa kelakon le. Kayak ngono ya, Pak. Iya, wong kuwi anake bapak. Bapak sing pokok kowe cilik nganti sanggone gedhe, goblok tak pinterke, cilik tak gedheke, kudu ngabekti marang wong tuwa ya, Le. Eling, aja sok tawuran. Aja tawuran, aja omben-omben. Nah, Saya meneh narkoba. kowe ora entuk, Le. Kuwi dadi larangane negara, larangane agama. Mula saka kuwi ngene, iki pupung ora ketan bapak iki. Mbok arani nundung ya karepmu, ora ya karepmu mergo pupung sesuk. Saya ngono ya, Pak. Iya. Ya, yen ngoten
Anakmu iki rak njaluk pamit go nyuwun donga pangestu ya, Pak ya. Yo, banyu mili pakai sepedung Prabu eling. Eling ora ketang wis colok obor, lan colok lintang. Budalo ya. Siwina tarangan seperti cipta Mengker ojo lali. kanjeng Colongan boyo kitab video ya menawa kanthi dalan kuwi besok dadi ratu ning pamor kono. Jeneng ngoten pun pamit Pak. Yo le. kanjeng Gusti Sawise Sutejo ninggalke desa kenjer kene rasa rasane ngatiku ora kepenak. Sutejo, bapak sukusul karo kowe le. Wis satu aku tinggal ngarang apaan tinggal ke bapak. Aku arep tinggal dalan iki. Ning pengker dalan iki kan. Apa ning pengalas ora ana sapa-sapa durak takon karo sapa. Arep noleh wonten kok ora ana wong arep noleh sapa ya ora ngerti. Lah arep takon sampean apa ki ngertos. Dalane wengker ki teng pundi? Hah? Ayo lah yo. Mboten kertas satu gak to? Ayo lah aku dhewe iki bingung. Apa-apa nek papan kene iki ora ana sapa-sapa jaba aku, Cik. Wong aku asul, koronane ya kuwen ning wengker kesuwen. Lho apa tak batuske? Ora arti papan gununge. Rono jurang rene sumur, padha karo rak nggih ngoten kita, Bu. Ayo. Menang tata kalah tata ngalep para ya.